Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku kok sampe leke kudune kowe ngerteni piye kabeh mung dititipane Gusti nadyan atiku wis bubrah kandele nggone ibadah Gusti sing maringi berkah. Buat rekan Sinop yang punya balungan kiri, tarik, se. Biyen aku mau kelangan nganti saiki isih kelingan aku kerja wanti pembayan tekaning pati jebule